Paris, ayahnya Paris, ayahnya Paris, ayahnya Paris, ayahnya Paris. Mame Ahmad wong krake lagi nembe setia melakukan dengan tangan. Mame Ahmad sing duwe krake bawa ngelus rambut tangane di nampe. Apa sing dirasa bawa kien Mame Pita sing duwe jurik petang. Mame Pita sing duwe jurik petang. Mame Pita Nok Susi sing duwe Hong Kong. Nok Susi sing duwe Hong Kong. Mame Pita sing duwe jurik petang. Nok Susi sing duwe Hong Kong. Jurik beton. Nok Susi sing duwe Hong Kong. Nok Susi sing duwe Hong Kong. Nok Susi sing duwe Hong Kong. Mame Pita sing duwe jurik beton. Jurik beton lagi nembe dan diam mangsa sing jurik beton sing duwe jurik beton yo man ngelus rambut tangane ditampel. Oh bos dalan gini apa sing dirasa bos dalan yo man bos dalan. Jalan, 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 jalan. Sing dia jurik beton, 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 sing dia jurik beton. Terus, coba. Silakan dilanjut.